Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Gareng Bagong, iya Truk, waalaikumsalam. Iya Truk, waalaikumsalam. Iki aku arep ngrumpaka Kang Gareng. Arep ngrumpaka apa? Iya arep ngrumpaka apa Truk? Judule Owahing Basa. Owahing Basa. Tegese piye iki engko tak wacake sik. Rumpakane engko ya coba dikaji bareng-bareng. Lah iya, Truk. Owahing basa. Basa manca nalika tekan Jawa bisa owah merga golek gampange. Ngucapake gathuk ilate dhewe. Bisa gawe kliru pemahamane. Tembung apik dadine ora apik, tembung bener dadi ora bener. Marga saka owahing basa. Gingsir kang dadi pengertiane. Kewajibane awake dhewe nggoleki kebenarane. Kewajibane awake dhewe ngerteni kebenarane. Tembung Sangyuwang dadi tembung Dahyuwang. Tembung Dahyuwang dadi Danyang. Marga saka owahing basa. Gingsir kang dadi pengertiane. Ngono ya, Truk. Iki mau rumpakane. Lah kuwi anu, Truk, kuwi coba kuwi penjelasane piye, Truk? Aku kok bingung ki. Ayo maune iki aku dhewe iki ya bingung ki ndelok kahanan sing ana ki. Jebule kaya ngono ki mau sebabe, Gong. Lah kuwi coba jelasno, Truk. Basa manca nalika tekan Jawa. Lah iki Gong ki Kang Gareng ki lak bangsane dhewe ki lak akeh nampa serapan saka basa saka luar negeri. Bahasa saka luar negeri ki akeh sing teka nang nggon bangsane dhewe terus diserap dadi basa saben dinane. Oh iya ya, Truk. Iso saka ngendi-endi mbiyen saka bangsa India. Serap bahasa Sanskerta. Saka basa Inggris, Cina, nganti tekan basa Arab. Lho. Wah iya ya, Truk. Kuwi bisa owah. Oh, bisa berubah ya, Truk. Bisa owah. Penyebutane, pelafalane ya iso berubah, termasuk uga iso berubah maknane utawa pengertiane. Kuwi sebabe apa ya, Truk? Nah, sebabe iki nek manut dawuh para pinter iki ya merga golek gampange. Oh. Biasane iki saka basa manca iki ucapane iki gandeng ora kulino ning ilate dhewe iki terus golek sing gampang. Oh iya, akhire iso dadi berubah pelafalane. Oh ngono. Golek gampange ya, Truk. Suwe-suwe nek ora dingerteni maksud sejatine ya iso dadi berubah pemahamane. Digathukke karo angen-angene dhewe kuwi mau. Kuwi iso dadi kliru pemahamane yoan. Sing maune iki umpamane tembunge iki jane apik ya, Gong. Konotasine iki positif, akhire iso berubah dadi negatif. Oh iya ya, akhire wis gesek karo tembung sekawit. Tembunge iki maune wis bener apik dadi kaya-kaya dadi ora bener kae. Merga saka owahing basa kuwi mau. Wah iya ya, Truk, kuwi. Contone apa, Truk? Lho contone akeh. Umpamane ki nek piyai nyebut jane sing bener ki bismillah. Terus dadi semilah. Lho kaya Gong.
dadi semilah. Gusti Allah dadi Gusti Allah. Oh iya ya Truk, Gusti Allah. Ya Allah ngono jane ya Allah sing bener ki basa Arabe Allah ki lak ya Allah. Aning dadi Yuwang Allah. Yuwang Allah dadi Yung Allah. Lho iya heeh. Utawa Allah Yung. Kejane Allah Yung iki maksude Allah Tuhan. Saka tembung Yung iki saka tembung Yuwang, Allah saka tembung Allah. Sing bener ki Yuwang Allah, Tuhan Allah utawa Allah Tuhan ngono. Ning dadi Yung Allah karo Allah Yung. Iya Gong lho kuwi. Beda ucapane termasuk uga pemahamane ya wis ora ngerti terus tujuane nyebut kuwi mau. Makna sing sejatine wis ora wis ora paham. Oh iya ya, ana meneh iki tembung Sang Hyang. Kayak ana terus dadi Dahyang. Ya Gong ya. Monggo Sang Hyang iki nek manut pengertiane sing dingerteni awake dhewe iki lak maksude Tuhan to, Gong. Oh ngono ya, Sang Hyang tegese Sang Tuhan. Ning ya ana tembung sing jenenge Dahyang. Ana meneh tembung Danyang. Ya Gong Wah iya ya Truk kuwi dadi telu kata kuwi awake dhewe ya bingung kok kuwi jane sing maksude iki padha apa ora. Ngono ya. Kuwi kabeh mau iki jebule ya saka owahing basa. Ngono iso ndadekke gingsir kang dadi pengertiane. Wah iya ya, kuwi akeh sing awake dhewe iki nemoni ana nggon kehidupan berbahasa, bertutur. Ana nggon kehidupan sehari-hari iki jebule nek dipetani iki akeh sing ngono kuwi, Gong. Wah iya ya, Truk. Luwih-luwih nek iki sing luwih iki nek dadi geseh pengertiane utawa geseh pemahamane kuwi mau. Oh iya ya, sing janene iki tembung kuwi sing jane tujuane sing bener sing apik malah dadi keliru. Utawa nek tembung basa sing saiki iki diarani terdistorsi. Ya Oh ngono, dadi tembunge wis terdistorsi. Ngono. Lah iki kewajibane awake dhewe sebagai generasi ya kudu anut Gong kuwi jebule kudu iso mbalekke pemahaman sing keliru kuwi mau. Ngono ya. Dadi bener ngono pemahamane. Kowe mula kaya ana sing jenenge para budayawan, para pemerhati sosial kemasyarakatan ya Gong sing komplit termasuk ana nggon pemerhati bahasa ya Truk. Sing wis berkembang ana masyarakat iki jebule ya isih perlu ana sing kudu ngluruske bab-bab sing geseh-geseh. No pemahamane kuwi mau ya Gong. Mula kuwi Truk, mula iki jebule iki ya mong kuwi termasuk ya Truk, termasuk apa jenenge iki memberi pengertian ya Truk. Oh iya kuwi dibutuhke ana nggone bangsane dhewe iki. Ngono lho kae ana petunjuke saka Gusti Allah iki menasihati dalam kebenaran. Oh iya ya, berarti lah nek kira-kira iki pemahaman bahasa sing keliru, ya kudu dibenerke Truk. Ngono ki awake dhewe pengalaman awake dhewe sing selama iki nyatane delok bahasa-bahasa sing ana ki awake dhewe ya dadi keliru pemahamane dhewe. Ngono, nek ora ngerti iso melu-melu kleru. Oh, pemahamane dadi keliru. Oh, merga saka owahing basa. Wah iya ya, lha iki kewajibane kabeh para pemerhati bahasa lan liya-liyane iki Gong kuwi ya tujuane supaya kae mau goleki sing bener kepiye. Ngono ya tuh supaya dingerteni sing bener kepiye. Lah iki jebule iki ya butuhke para-para sing peduli. Ngono ya. Sing
bisa kae utamane nek nggon bangsane dhewe ya para tokoh-tokoh cendekiawan, para budayawan. Ya kok nek sing budidaya di bidang kuwi bahasa kuwi mau. Sebab sing jenenge budayawan iki ya werna-werna kok, Gong. Oh iya, ana budayawan di bidang teknologi lho. Ya tegese budidaya, wong sing budidaya untuk memajukan teknologi. Terus sing kleru-kleru nggon teknologi ya Gong lan liya-liyane iki sing meluruskan supaya teknologi iki menjadi bermanfaat tumraping negarane dhewe lan sak panunggalane iki memang butuhke budayawan di bidang teknologi. Ana budayawan sing dominane ning nggon bidang pertanian. Akhire budidaya piye carane supaya pertaniane negarane dhewe iki maju. Oh iya ya. Ana meneh sing budayawan dominane di bidang seni pertunjukan. Oh iya. Kuwi ana meneh budayawan di bidang sastra, bahasa. Ngono ya. Utawa di bidang sosial kemasyarakatan. Di dalam kehidupan bersosial masyarakat sing ana kuwi diperhatikan akhirnya ditemokke kekeliruan-kekeliruan lan sak panunggalane lha kuwi ya kuwi iso dijenengke para budayawan kae. Oh ngono ya tuh. Dadi para budayawan iki jane ya pirang-pirang profesine. Ana sing budayawan di bidang politik, budayawan di bidang ketatanegaraan. Kuwi kabeh wong duwe dominan dhewe-dhewe terus kuwi. Ngono budayawan di bidang seni musik, budayawan di bidang seni rupa. Oh iya lan liya-liyane lah kuwi pirang-pirang. Oh ngono ya. Iki mau kagereng. Ayo ngudara rasane awake dhewe owahing basa. Wah iya ya. Semono ya Kang Gareng Gong. Wah iya terus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.